sampai didik anak sampai begitu. Dan saya tidak yang pertama, bapak saya dulu didik anak dikei berkat orang tua kon mangan. Sampai Said Aqil Sirat sing terkenal nate pidato ceritakan, aku pinter ngene baru kayak berkat dhisik iku abahku nek ono berkat anake kon mangan. Alasannya berkat iku didongani. Sampai begitu, khas-khas kiai itu masih ada. Lah saiki mboten, mulai nek santri sing serodo enggak steril ta ora. Padang wae enggak takokane iki daging wedhus ta sapi, nek sapi ora usah darah tinggi. Macam-macam, kuatkan teori. Aja ini buat nusa ngoten-ngoten. Nanti artinya kita sebagai santri, sebagai giling-gilingan, tahu mangan rezeki kong ora duwe, dipangan sak kadare. Kulo cerita gini, kita piye aja tiru. Kulo cerita mantep aja tiru. Neng ikhya ini ono bab kita bul ukhuwah. Di antara syarat ukhuwah itu, ini tapi aja tiru. Niki cerita, kulo ramu cerita. Kulo balik ini malah gitu. Di antara syarat ukhuwah iku donyam ya donyane kancam, kancam donyanmu. Maksudnya ning gone pakanan nggih, mboten tentang mobil atau barang-barang mewah. Niku biasa riyen zaman Ibrahim bin Adham sinten niki critane kitab Ihya. Duwe tamu ora ono sing dihormat. Marani omahe kancane ora usah pamit terus dijupuk, terus disukono. Bareng sing di omah teko ya ora tersinggung, hakadza fafalu ya ngono nek di tamu berjupuk ora usah pamit. Jadi kadang pamit itu kan kesane kaya wong liya. Lha iku Islam ngoleh nggo mangan ning anakmu ora usah pamit, ning bapakem, ning budhe bulik ora usah pamit. Mergo nak pamit malah kaya wong liya. Tapi masalahe kaya kowe kan sing sugih mantu. Lha iwan salam dhewe. Lah ya misale Ruhin duwe mantu, sing sugih mantune dunya mantune Ruhin suasana kan gak iso anak era. Ora sing duwe ajane asal wae anakmu gak orang masalah. Lah saiki wong sok priyayi lan niku dawuh Imam Ghazali, wong sok suci ku sing rusak tatanan perkarane. Barang sepele iku ngikat silaturahim. Nggih to, mboten ngikat silaturahim sugih misale karo rasane mangan ning gone dulur, ning gone pakde palek. Terus bariku ape neng-nengan terus eling tau disuguhi duren, es krim misal. Kan mikir. Tapi nak neng-nengan wong Jawa sing ora tau mlebu omahe ora tau mangan. Lah kowe ora tau nyokot pakanane kan terus ngono. Lho nggih, kula ngrasakno tenan bahwa keangkuhan-keangkuhan ini iku piye wae mergo kita ora tau silaturahim sing gamane orang lama, justru kadang lama iku ora apik, ya perkarane nggo kenangan, kuwi utang napa jasa. Lho tenan iki sama anak kepen niru kula tiru nggih dalam hal ini. Kula niku sering didik bojo kula, nak kadang kundangan mbek tangga disangoni 10.000, 5.000 napa wis wong awam-awam ngoten. Jarak dek dua iki kudu mbok tuku beras ben aku kowe eling nak tau mangan rezeki kau melarat. Kemana nek dikai berkat tangga ngoten niku mesti ya. Anak kula asal teng omah tak kene mangan, sak puluh antah ra seneng lah tak kon mangan. Ben kula ejek eling nak dagingnya anakku sebagian kau ngeran dhewe. Sembe kula kok ana santri. Jadi penghormatan pada pakanan niku kok dadi darah daging terus dadi wong sing tawantuk. Kadang orang kiai saiki nak biasa mangan enak dikai berkat langsung dikai no santri. Yo kadang niate ape? Yo nak ngono tenan, kau nang mergo angkuh ngerasa ora tu. Yan Allah aku perso niate. Masih Allah akan nak dibodoh ni mungkin niate mebo bolo, tapi Allah perso anjen kue sombong gak tu? Gak tu yan. Paham kan yo? Jadi ini penting. Jadi gua jogo etika, gua jogo etika. Lha iku pangeran ngajari sampai sebegitu detailnya. Sama nak cerita ni, ayo, sing tahu sombong itu tobat detik ini juga. Nabi nate mangan sarit, sarit ni semacam bubur wae bariroh. Padahal bariroh amat budak. Terus ketika padahal uangnya ke bariroh, mergo welas, saking melarat bariroh. Akhirnya sampai sahabat yang biasa jaga harga diri itu protes ya Rasulullah, inna hali bariroh. Wakanat lah sodako, niku wae bariroh, niku wak dunia sodakoan. Padahal sodako la takhilul kajinan ora pantes mangan apa? Sodako dar sodako. Nabi jawab apa? Iyalah sodako walana hadiah. Iya tapi perasaan sing ngekeki mergo nak ros sing mangan aku ya dianggap hadiah, nak sing mangan bari ros dianggap apa? Sodako. Artinya Nabi dianggap sepele saja halal begitu. Mergo ngilangi takabur. Paham ya ngilangi napa? Takabur. Jadi ngilangi takabur latih dari hal-hal napa kecil. Jadi kadang uang ora gelem pakanane uang atau ora gelem jaluk uang bukan karena wiki, kadang mergo napa sombong.
tenan Ruhin, aku saja nih muka kerumus itu Ruhin rada suka, aku ya kadang kepengen jalur Ruhin, tapi orang kerumus. Masalah itu, aja nih kepengen kerumus, gue bilangnya sombong. Tahu jalur uang melarat, tapi kan kepengen tahu kerumus. Dan nah, terus tak jalur terus jatah tuku beras. Mulanya kapan-kapan nggak ada nih pun gue seni pun rontok. Ayo, kulon sampai didik anak sampai begitu. Dan saya tidak yang pertama, bapak saya dulu didik anak kayak berkat orang tua kon mangan. Sampai Said Akil Sirat sing terkenal lu nate pidato ceritaan aku pinter ngene baru kayak berkat di seiku abahku nak ono berkat anak ikon mangan alasannya berkat itu didongani sampai begitu khas kiai itu masih ada alasan ini boten mulai anak santri sing serado enggak steril taura wadang wae enggak tako aneh ini daging wedhus tak sapi nak sapi ora usah darah tinggi macam-macam. Ku akan teori. Aja ini buat nusa ngoter-ngoter nang. Ya artinya kita sebagai santri, sebagai giling-gilingan, tahu mangan rezeki kong ora duwe, dipangan sak kadare. Nganti tuwek kita eling bahwa yang jadi darah kita, darah anak kita, sebagian dikei kanca, cek kanca sugih, cek melarat kok giling-gilingan. Kula lah kita terang dengan anak kula iki oleh Pak iki, iki oleh tonggo iki, giling-gilingan bahwa yang menjadi darah daging dia itu sumbangannya sekian orang Islam. Sehingga kita hidup tuh tawadhu. Wakfit jana hakalimanit tabaka minal mu'min. Wakfit jana hakalil mu'minin. Sebagian ayat limanit tabaka nabo minal mu'minin. Nah, sampai Nabi itu masyur. Nabi itu kalau ke pertemanan orang Ansor itu tidak pamit langsung ngumbi. Mereka mesti mereka ridho. Mulanya ada hukum ulima ridhohu. Oleh mangan wa'e konco sing mesti di ridha. Nggak pomat pamit malah kaya wong liya. Dia nggak pomat pamit malah kaya nabo wong liya. Tapi nak neng adat Jogja dan daerah tertentu banyak abtenan, itu masalah. Paling apik asal nung Jawa Timur, paling kacau. Bos, Jawa Timur es, orang kancane maru langsung melak. Bos, ayo kok sekolah sembayari, waduh. Dene luwe akeh timbang sembayari makane. Orang kancane maru langsung melak. Bariku pamit, bos ayo kok sekolah sembayari. Parah langsung. Ya tapi itu jadi akrab ya itu aku gaya ini ya itu yang Islam diatur sampai Nabi nanti mangan darah ini bariro huwala sedekah wala nanobo hadiah jadi ini jadi maksudnya kalau ini orang kudu buat tiru kan ya cuma sampai dihiling-hilingan nah, hukumnya apa itu detail ini barang-barang sepele ini barang-barang nanobo sing sepele tapi jadi ini orang merosok dihutang jasa ini merosok dihutang nanobo jasa. Mana kadang wong nomer ditegir diutang barang ora usah nyesal ben ngilangi sombong. Ajane urip ku gampang. Kowe tau dosa piye-piye diistighfari tapi kowe ngiling-ngilingan ben mateni sifat ujub. Mana ono hati semua mau kira dosa, kowe di dosa sing luwih gedhe timbang ora dosa yaiku ujub. Ngene apa? Ujub. Mana maksud saiki Mustofa khusyuk dhisik yo puber. Ya iku kowe ngiling-ngilingan, adekne yo tau napa? Puber. Engko kumat menen ade duwe. Mak rondo kelas itu ben umat nais kepengen wayoh nanti tapi ben kumat nara kumat tunga no ben ras sombong maksud itu tunga no apa kumat dari baju ini tunggu supaya orang ya masalah leman tinti karena manti mantinan itu gue ngilangin apa som antak kulen tomangan wa au buyuti abai kum tay maba au buyuti umati kum tau mai bo au buyuti ikhwani kum tau mai dulurem au buyuti akhwati kok au tau au mai dulure wedom aw buyuti amamikum utawa omae dulure bapak amam dulur ko bapak aw buyuti amatikum utawa dulur ko bapak sing wedok ya amam dulur lanang ko bapak nak amah dulur wedok ko bapak pokoknya bangsa am dulur kinten bapak nak lanang jenis amam nak wedok jenis amah aw buyuti akhwalikum utawa omae dulure ibu nak cara jawa sami nggih bulik kaya budhe tapi kan gak jelas nak cara arab benten dulure bapak jenenge am nggih, nak dulure ibu jenenge khol nggih. Paham nggih? Nak dulure bapak jenenge am, dulure ibu jenenge napa? Khol. Au buyuti kholatikum. Au mauta perkara malakum kami miliki sira kabeh mafatihau ing kunci-kuncine ma ai khozan tumuhu tegese nyimpen sira kabeh ing mali wirikum weduwe sira liyane sira kabeh asa dikikum utawa kanca-kancam sira kabeh. Wa wa tesote kuman wong sedekahkum kang benerno sopeman kuming siro kafe fima wadah di dalam seneng nih man al makna teh makna nih ini kira ngono ya jusi wenang apa alak lu manang alak lu apa mangan min buyu timan sangking omai wong bukira kan disebut sopeman
eleng-eleng ya justru menang apa ala kelumangan min buyutiman mulanya kalau ngomong ini kan ngaji kalau kita pergi di Jogja nah udah tiru, wah bahaya nampak tiru ya justru menang apa ala kelumangan min buyutiman saya bira-bira omay wong dikira yang sudah disebut sopaman wa ilam yahduru sena jantau sing duwe rata kok jadi oleh rukir ujung-ujung namanya Pak Rum kita ada panganan bareng boleh enggak yang ngono Mas Tri dolan ngeruhin, jatah mangan ngeruhin, anda lan pangan bar mulai. Bar itu sing di rumah teko dua kru mangan. Tapi oleh aslinya cara Islam boleh. Mau kan akhir-akhir oleh, tapi minta no dulu ya. Nak sing dolan ngeruhin, bar kafe. Nak sing dolan kulong priayi, paling gedang sito warak. Nak sing teko ramu priayi. Mangan. Tapi intinya saya pastikan cara hukum Islam ulima ridohu jeneng oleh. Pokoknya nak kira-kira pokoknya aku mau, dan itu barokahnya luar biasa karena tadi darahnya mulus kadung kecampur darahnya dunyane konco akhirnya kan nak saiki ya Allah, orang menuruti setan kabeh ini kalau fatwa tenan, yakin tenan, kalau buatan goroh tenan saat ini itu orang Islam sendiri jaga gengsi, aku gengsi dikei wong aku gengsi jaluk sehingga dia kalau konflik itu pede sekali karena tidak merasa punya utang jasa kalau ajaran kiai, ajaran tidak gitu justru anak bojo latih dek dua iki kadang salam tembelai umatku anakku iki kadang aku dikei uwa sehingga roh santri ada hormati kadang iki saya ngaturi bapak, iki saya ngaturi ibu nah usah iki orang didik itu gengsi itu goblok itu semuanya ajur lu kalau biasa, kalau buatan isin biasa kalau didik anakku lo sampai anakku lo itu nganti saat ini juga duit lo itu sungkan ngerti duit itu harus diwai bapak meskipun kalau ya diduit-duit yang kerja lo padahal kalau diduit yang kerja, cuman kalau didik dia mau, saya yakin tujuannya Allah ben wong rasa utang jasa, dan itu tidak Rasulullah ora habul khalqi ila Allah itu dirinya terus dari pengiran mat itu disik dua rumah dikai wong ansor isamangan ya dikai wong ansor malahnya kayak jogeman wani wong ansor sampai wong ansor disifati waladzina tabawa udar wal iman ketika Nabi kangen kota Mekah badi sugeng teng Mekah dieling nonne akhirnya dawa al-mahya mahyakum wal mamat mamatuku, hei wong ansor aku rabakal urip ning Mekah dhisik sing nguripi kuwe iku aku. Mergo wong Mekah ngusir aku sing nampung kuwe, mlane aku sok ben urip. Sing urip-urip ya kuwe, sok ben aku mati ya awer kuwe. Mlane wasiate Nabi akhire disarekno ning Madinah. Cara menang-menangan iso disarekno ning Mekah, ngangkat Mekah Madinah ya pareke jenenge tokoh besar. Tapi mboten. Sampai Nabi sak ngurmati sejarah disukani daharan tiang ansor ngendikan al-mahya mahyakum wal mamat mamat itu kemudian saya ini orang saya buatan isen, tenan seksa ini sih ngaji kulit suatu saat kulo kok kerumu ruhin rodok di duwe tapi entah sapan kerumu nih paham gini ini kulo tetap biasa mangan rizki yang ruhin tapi entah kapan saya dengar itu dan saya percaya itu kok nang terus dikamuflase dan akan saya ceritakan ke anak istri saya jong sebagian rezekimu kok bocah keriting gendut itu kan nanti iku somben kan anak yukjo no cah keriting gendut nah iku sebagian sudah tidak darah daging jadi uang apa ada lah iku beti lah saya iku orang uang gue goblok apa saya iku nganggo teori tiang-tiang nasional gengsi steril kok bakasane sing harga diri u setan gak apa uono ajaran kok setan gak apa ajaran buat nenten nonton nonton Islam malah guling-gulingan. Ya, sodikikum loh. Terakhir disebut, tapi kan keluarga semua terakhir. Aw, sodikikum teman dekat. Kamu hanya ada dia. Kapan-kapan lebu mam langsung mangan. Tapi masalahnya kan rawon sing. Warang ngono sini kamu radu wes. Kadang orang duwe jajane yo mari weteng loro barang opo wae dadi repot itu dadi. Tapi ini hukum Al-Qur'an nggih kula suwun jenengan sedanten meskipun nglakoni ndak sepersis ini. Misalnya salat sono mangan pakanan kan aneh nak teng mriki nggih. Meskipun ndak sepersis ini setidaknya nak sampean pasti kei kanca iku eling-eling. Eling no ning anak ning bojo. Dadi ape konflik ku gak beda mergo ngilingi sejarah. Jadi kula seneng nggih kados kiai-kiai riyen kejogeman wani umat. Kiai mangane kok berkah dhisik yo ampe umat. Kok Kanjeng Nabi dielingno pangeran. Walladzina tabawa udara wal iman yuhibbuna man hajaru ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim
khoso. Jadi wong muhajirin dielingno kowe iku melok wong Ansor dirumat. Wong Ansor iku duwe pakanan dikekno kowe senajan to mereka di kepentingan sendiri dieling-eling. Paham gede di kulo suwon iki kultur sing ngeten. Mulane kula nu mboten isin ngantos sakniki nak disukani santri sing melarat iki kula tampi. Tapi ya aja dipaksa nggih, tapi ya alam. Nggih kula biasa nerangno teng anak bojo kula. Mesine kula nuruti gengsi nggih gengsi, tapi tak lawan gengsi itu tak lawan tak elingno. Tak elingno ben ya yen jenengan anak kula ben gak sombong. Kula riyen nggih dididik bapak ngoten. Mulane kula nu nganti sakniki nggih hormat mbek santri nggih ben riyen dididik bapak nggih. Lah kowe ora di bapak nggih tak didik aku menurut. Lah sing kiai dididik bapake. Ilam wida uliman alikane den kinauri apa ridho mridane kabeh bi iklan male saora ana iku alikum ngatasi sira kabeh apa junah napa dosa antak kuli ento mangan sira kabeh jami'an khale bareng-bareng mustamin aw astatan utawa pisah pi sa wis ora apa-apa mangan cek mangan bareng-bareng bengak-bengok cek dhewe-dhewe dadi Quran yo bakas mangan rame-rame kan seneng to mangan ana cerita ana sing digojo ana mlarat lemu sing sugih kuru ana kan rame to ayem ndi yo iki ana sing mlarat karep mangan kan ngono terus aku ana sing umur nom suge sing tuwa ora suge-suge. Waduh keliru tanggale ngono. Mustamiina khalikum bil kafi astatan to bisa-bisa mutafarriqin. Utai lafat astatan jam usatatin iku jamak lafat satu wae. Nazala fiman. Nazala jam usatin nazala tumurun apa dawuh iman ing dalam wong taharroja kang rasa salah sapa man ayak kula ento mangan sapa man wahdahu hale siji man. Iki ana sahabat Ibnu Umar iki saking saleh enak mangan dhewean ngrasa dosa. Dadi men tak golek mangan golek kanca. Nara ana kancane ora gelem mangan. Lah wong kok saleh nganti ngono. Wa idzalam yajid nalikane ora metu sapa wong maning wong yu akiluh kang baturi mangan sapa maning wong yatruku mau ketinggal sopan aku ae mangan. Ora kok malah beneran. Dadi wong dise iku saleh-saleh tenan yo. Engko lek mitra mangan, nara ana mitra mangane. Ora mangan. Ndoro kowe yo napa? Beneran. Faida takhaltu mongko nalikane mlebu sira kabeh buyutan ing omah, lakum gede sira kabeh lah ala kang ana keluarga wujud ben dalam buyut fasalimu mongko untuk salam sira kabeh ala antusiku ngatasi awak dhewe sira kabeh. Dadi kowe kene yo nak mulai ning omah dhewe lah muni assalamu alaina wa ala ibadillah sholihin. Aja salam ning bojomu malah ngamuk. Teko ra nggo dhuwit ora usah salami. Salam-salam gak penting salam hasilnya ini penting malah repot. Jadi salam ning awakmu dhewe assalamualaikum wa ibadillah sunan. Nah, kita kok gak assalamualaikum. Lah ra mesti ana sing jawab, sing jawab salam ide. Kulo tegese ini iki Quran pinter. Fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum wa salam ning awakmu dhewe. Kulo assalamualaikum wa ala ibadillah sholih. Assalamu te muga-muga keselamatan wa alena ing atase kita. Wes muga-muga mlebu omah iki slamet, ra ono sing ngamuk. Wa ala ibadillah sholih. Bukan bahaya, mulai ra nggo dhuwit kan bahaya kan. Dadi paham kene iki diwarai Mbak Imam Jalalain nek ape masuk kira-kira ra nggo hasil menapa assalamu alaina. Final malaikat amo ke satemne malaikat utaru du balesi sapa malaikat alaikum ngatasi sira kabeh iku sing balesi malaikat. Kowe sing nengo marah keduga bales. Wa ing kana lamun ana iku biya ana ing dalem omah apa ahlun keluarga fasalimu mongko kula salam sira kabeh alaihi ngatasi keluarga. Nek gelem jawab ana ora ya pokoke muni wa assalamu alaina wa alai fadilin. Wae kira-kira lah nek kira-kira tukaran ora salam kok mari geger. Kata ulama sing boten purun salam alasane salam iku apik tapi nek kira-kira mbek wong sing ora gelem jawab iku ora usah salam. Mergo ndadekno wong iku tambah dosa mergo ora jawab. Salam kuwi dadi sebab mergo sing ngawi ngawiti. Dadi misale bojo nek lagi merengut wis kira-kira ora jawab wis ora usah napa. Salam. Mergo nek ora jawab malah tersinggung. Mas yo mangkel mbek aku nak tak salam iku jawab malah tukaran kan? Lah kono yo berhak jawab wong gelo kan yo oleh. Wong arep-arep dhuwit dikasih salam. Itu kan yo ora realistis lho wong arep-arep dhuwit kok dikasih apa? Salam. Ndoro kula yo bener, cah wedok yo bener. Malah kelainan jawab-jawab Mbok Arno lanang elek kudu dilawan. Nek iku dhewe sebagian ulama ono sing ora seneng salam, nak nggone wong sing potensi mboten jawab. Perkarane dari jebab itu dosa. Eleng-eleng gue perkara pakananmu gue, macam tenan gue. Masalah saat ini udah di keangkuhan tenan gue. Jadi uang sok suci, songkongan gue barangnya uang, tapi ora wiki, tapi jadi malah keangkuhan.
tahiyatan krono dadi kehormatan masdaru hayya hayya yuhayyi tahiyatan min intillah saking kersane Allah. Niki hebat ya. Kowe nak mlebu omah sing ra ana wonge utawa ana wonge tapi rawan gak jawab, kowe uluk salam ning awakmu dhewe sebagai penghormatan sing diparingno Allah Subhanahu wa taala. Mubarokatan tur tahiyat sing diberkahi, thayyibatan tur suci. Usabu istihin jajar wali yang ngatasi mubarokatan thayyibah. Wah ini sekaligus kalau ijazah no gitu. Terus tiang nak gelem muni assalamu alaina wa ala ibadillah sholihin. Tiap lebu omah sing kira-kira bojone wis turu iku ora bakal fakir. Mane anggap ae fakir rohin karo nglakoni iki, paham nggih terus niki. Iki lakoni sen yo, lakoni engko nak wis sugih kandha yo, engko nak wis kandha aku lagi gelem mangan mau gen. Jadi niki jelas kan iki nak ayatnya jelas, uang sing gelem lakoni iki kanggo tahiyatam min indillahi mubarokatan thayyibah. Kan gak mungkin uang mubarokah kok kira teman-teman kan gak mungkin. Jadi ini kalau suwon sing awas teng mriki pokoke latih, pokoke pelaten nak mlebu omah ya ora kudu terus nak eling ae, tapi nak laline aja suwe-suwe maksudnya. Aja kok nak eling terus sampean lali. Kula biasanya nak kundur bangke ngaji kan kula biasanya ngaji teng kangkang niku wangsul jam 12. Nak wonten tamu santri yang tenan sing seneng ngaji kayak kadang nanti jam 11. Iki biasanya mulai ngoten iki. Tak hitung nak salam, kadang bojo wis setengah turu atau macam-macam lah. Ya cara kula pokoke nak resiko pas ngamuk niku ora usah salam. Cara kula ora ngamuk lah ya lucu to salam salam koyo wong Betawi wae Pak. Kula nu gak pengen nyari atas salam tapi bareng nak eling wong Betawi pah poh salam tapi ora jelas jerung-jerungane. Lah niku solusine ing Quran saya kan fa idza takhaltum buyutan fasallimu iku ala anfusiku. Muni nggo assalamu alaina wala ibadillahi sholihin. Dis muka-muka mlebu omah iki selamat, ora ono sing ngamuk, ora ono macam-macam. Wala ibadillahi sholihin. Nah, wala ibadillahi kuwi jagani malaikat-malaikat sing jaga omah. Lah selama ini omahmu iku ono malaikat ora tau mbok salami, mlan do donga, susahkan rumah ini Gusti. Tenan yo, yo kan yo lakoni yo, janji ngene yo. Nggih, nggih, lakoni tenan.